Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. عطر اللهم قبره الكريم بأرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه، نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية، وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى، ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية، وصبا كل صب لهبوب نسيم صبا، وكسيت الأرض بعد طول جذبها من النبات حللا سندسية، وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جناه، ونطقت بحمله الكل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية، وحرت الأسرة والأسنام على الوجوه والأفواه، وتباشرت وحوش المشارق والمغارب وتوابها البحرية، واهتفت العوالم من الشرور كأس حمية، وبشرت الجن بإضلال زمنه، وانتهكت الكهانة ورهبت الرهبانية، ولهج بحبره كل حبر خبير وفي خلا حسنه تا. وأتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية، وسميه إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد عقبا. أسر اللهم قبره الكريم بألف سديم من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. لما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية، توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله، وكان قد اجتاز بأحواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وسقواه. فلما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية، وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى، حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، فأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ السماء. الفاتحة. الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma arada Allah. Walamma arada lan sumangsane ngersakno sapa Allah taala sapa Allah taala. Allah ngersakno ibroza haqiqatihi ing ngetokno hakikate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mesti boten sekedar nur tapi akan diwujudkan secara napa fisik. Dadi Nabi secara nur niku wonten sederenge Nabi sinten? Adam. Ya secara nur niku enten sederenge Nabi Adam. Tapi secara fisik tentu wujud beliau setelah dilahirkan Sayyidah sinten? Aminah. Walamma arada lan semangsane ngersakno sapa Allah taala sapa Allah taala ibroza haqiqatihi ing ngetokno hakikate Kanjeng Nabi al Muhammadiyati kang bangsa Muhammad. Wa izharuhu lan munculno Nabi, ya, mertelakno Nabi, dipertelakno jisman hale rupa fisik, rupa jisim. Waruhan lan rupa roh. Jisman maknane fisik, waruhan lan rupa roh. Bisuratihi kelawan bentuk zahire Nabi, surahu bentuk zahir, wa maknahu lan bentuk maknane Nabi. Makna itu mulai etika, ruhaniyah, terus perilaku-perilaku sosial jenenge makna. Nakola mengko mindah sapa Allah taala hu ing Kanjeng Nabi ila maqarrihi maring nggon tetepe Kanjeng Nabi. Yaiku min sodafati Aminata saking wadah Sayyidah Aminah Az-Zuhriyati kang bangsa marga Zuhriyah. Wa khassalan nertemtokno ha ing Aminah sapa Al-Qaribu Allah sing maha parek Al-Mujibu kang nyembadani bi antakuna den tertentokno sapa Aminah kelawan entuk ana sapa Aminah ana iku umman iku dadi ibu li Mustafahu maring wong sing dipilih Allah. Wa nudialan den umumno diundang-undang maknane diumumno secara masif. Wa nudialan den umumno apa fis samawati ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Langit dan bumi dimaklumatkan semua menerima pengumuman bi hamliha kelawan ngandunge Aminah. Li anwarihi ngandung maring pira-pira nure Kanjeng Nabi az-zatiyati kang bangsa zatiyah. Jadi memang kahanane Nabi sudah berupa napa? Nur niku napa az-zatiyah. Wa soba kullu sobbin, wa soba lan dadi napa? Condong, maksudnya condong seneng. Apa kullu sobbin, saben-saben banjire rahmat atau banjire nikmat. Dihubu binasi misobahu krana tiupan angin indahe Kanjeng Nabi. Nasimu angin sing semribit napa? Angin sing napa? Semribit. Dadi suatu sing indah wong Arab nak darani sobah utawa nasim. Hubub niku maknane napa? Agak kencang napa? Agak kencang nak darani hubub. Wa kusiyat lan den paesi. Sanga kata kasa yaksun terus dimabnane masil den napa kusiyat. Wa kusiyat lan den paesi dihiasi apa al ardu bumi. Ba'datu rijat biha sause panjange pacekleke arep. Jadbun mana paceklek. Wa kusyat lan den paisi apa lardu bumi. Ba'datu rijat biha sause panjange paceklike arep. Den paisi minan nabati sanging pira-pira tanduran atau tanaman. Khulalan hale dadi pira-pira hiasan sundusiat kan bangsa sundus, bangsa sutra. Maksudnya saat Nabi lahir, itu semua tanaman indah sekali, tidak seperti biasanya. Wa ena'at lan dadi mateng apa asimaru buah. Wa adna lan dadi parek apa asyajaru wit. Lil jani kedhe wong sing metik, lil jani kedhe wong sing kepen metik janahu ing napa buahe sajar. Walhasil niku saat Nabi mau lahir niku semua pohon niku menjadi indah, menjadi berbuah dan mudah dipetik. Niku jenenge adna. Wa ana taqat lan ngomong bihamlihi klan kelawan napa hamilen bihamlihi klan dikandunge Nabi. Wa ana taqat lan ngomong bihamlihi klan dikandunge Nabi. Ketika Nabi ada dalam kandungan, sapa apa kullu dabatin? Apa kullu dabatin saben-saben kewan sing rumangkang. Semua hewan yang dimiliki li Quraisyin kedue wong Quraisy. Oleh ngucap, oleh komentar, oleh ngendikan bi fisohil al-suni kelawan fasahe pira-pira lisan al-arabiyati kang bangsa Arab. Ketika Nabi dalam kandungan, semua hewan-hewan itu berkomentar secara jelas, ngendikan secara jelas, nak saiki mpun wayahe Nabi akhir zaman badhe lahir. Wa kharrat lan dadi jungkel. Kharra maknane jungkel atus napa? Wa kharra raqi'au wa anab. Wa kharra lan dadi jungkel tersungkur apa al-asiratu. Apa pira-pira singgasanane raja-raja kafir. Sarir jama'i asir wal asnam lan pira-pira berhala. Oleh tersungkur alal wujuhi ing atase pira-pira rai wal afwahi lan pira-pira cangkem pira-pira mulut. Jadi banyak patung-patung besar yang tersungkur mergo haibae badhe lahir seorang nabi. Jenenge apa wa kharratil asirratu wal asnamu alal wujuhi wal afwah. Wa tabasyarat lan dadi seneng. Sang kata basyir wa tabasyarat lan dadi seneng. Sop apa wuhusul masyariki pira-pira hewan liare wuhus iku kewan sing cara ki kuno satu galak kewan sing napa ganas wong Arab nak apa wuhus. Nek kewan biasa hayawan nek sing ganas kados harimau wong Arab nak apa wuhus. Apa wuhusul masyariki kewan-kewan ganase sing sangka arah wetan wal maghribi lan kewan-kewan ganas sing sangka arah kulon. Wa dawabuhalan kewan-kewan rumangkange masyarик lan maghrib. Dabah ini jamak napa? Dawab. Kalau dabah kados sapi, wedhus wong Arab darani napa? Dabah atau dabah. Nanti yang ganas wong Arab darani napa? Wuhus napa? Darani napa? Wuhus. Al-bahriyatu kang bangsa segara. Wahtasat lan dadi ngrasa sapa apa al-awalimu pira-pira alam rasa minas sururi sanging seneng kak sahumayahu kang kaya senenge wong sing terpenuhi gelase. Dadi gamane kaya wong ngombe nganti seger niki bahasa-bahasa balaghah. Pokoke kak sanapa humayyah. Dadi wong Arab iku nandarani sesuatu sing bercampur niku kaksa napa. Dadi misalnya ana wong kok mahabbahne pangeran wis sudah minum kaksal mahabbah napa. Kaksal mahabbah niku dadi istilah napa. Dadi pokoke wong Arab ku nandarani sesuatu sing wis campur aduk niku masrob, syarab, alate iku kaksun. Dadi kados teng kene Quran misale wong umat Nabi Musa niku banget senenge ning anak sapi. Istilah Quran apa wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim napa wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim. Dadi wa usyribu lan wis den campur dadi minuman. Ya tak balen ya syariba yasrobu syaraban wa syariba yasrobu syaraban mulane darani saroban tahura. Nah ketika wong wis seneng sesuatu tenanan iku wong Arab nak darani usyriba wis dadi materi minumane. Tapi yang dimaksud boten minuman tapi bercampur gawur ning awak nganti bagian dari fisiknya. Itu disebut wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim. Mulane teng toreko-toreko niku napa iku satoriyah napa toreko napa satoriyah. Niku nak wiridan niku ya kados teng Imriti, sing aran Imriti, Imriti nak gimana napa Jurumiyah. Niku nderek toreko napa satoriyah. Yen satoriyah teng Indonesia niku yen sing kathah teng Cirebon lan teng Madiun. Ya di antara tarekah mutabarah selain Naqsyabandiyah, ya Qadiriyah niku wonten Sanusiyah, wonten Tijaniyah, wonten apa? Satoriyah. Niku sing diceritakno Imriti fa usyribat makna dhamirisani. Dadi nek ya fa usyribat mongko den asli maknane diombekno mesti den campur apa kulub. Kan hatta nahat kulubuhum linahwihi famin adi misanihi lam tahwihi. Terus fa usyribat makna dhamirisani. Ya kalau terangno nggih. Dhamir sa'an iku ad-dhamiru al-mufassaru bi jumlatin ba'dahu. Eling-eling napa ad-dhamiru al-mufassaru bi jumlatin ba'dahu. Jadi dhamir yang ditafsiri oleh jumlah setelahnya, ya napa? Oleh jumlah. Jadi misalnya aku ngomong alim tu annahu zaidun alimun. Alim tu ngerti ingsun annahu ing sak temene kelakuan. Ya iku zaidun utai zaid iku alimun wong sing alim. Artinya hu di sini adalah mewakili jumlah setelahnya yang bisa jumlahnya itu banyak. Apa? Banyak. Karena banyak itu tidak tercover ya, tidak termemori oleh hati. Terus orang itu ora iso keucap kabeh. Akhirnya milih mukdamir napa? Sa. Kados qul huwallahu ahad. Ya qul ngucap sira Muhammad huwa utawi dhamir sa'an. Ya dadi huwa utawi nek kuno maknane huwa te perkara. Asline ya lucu perkara apa kan. Maknane sa'an niku satu fakta napa? Al-amrul waqi', suatu yang nyata. Huwa utawi sa'an iku ngene. Allahu te Allah iku ahadun dzat sing esa sing siji. Allahus somad. Terus Allah penjelasannya lagi lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, jumlah setelahnya semua itu menjelaskan isinya huwa. Nah, karena hati itu tidak bisa spontan mengingat Allahu ahad, Allahu somad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, terus hanya terwakili oleh dhamir sa'an. Iki jenenge apa? Fa usribat makna dhamir sa'an. Padha fa'lam annahu la ilaha illallah. Tadi fa'lam mongko ngerti sira Muhammad annahu ing sak temene sa'an. Fakta yang terjadi di alam raya ini apa? Annahu la ilaha illallah. Nah, karena ngelafatkan la ilaha illallah itu susah, apalagi ketika hadir, terus kabeh mau digenti dhamir apa? Sa'an. Nah, resikone nggih wau akhire wiridane wong satorya hu hu hu. Hu iku maknane sangka lafat huwa dhamir apa? Sa'an. Mane terus digugat wong sing ra pati paham-paham untuk wiridan ha hu ha hu. Mergo wong Satoria ku nak wiridan ning gone napa gedung utawi teng gone masjid niku sak masjid napa hu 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 niku hu ngenteni dhamir sa'an sangka fa'lam annahu la ilaha illallah jenenge hatta nahat qulubuhum linahwihi famin azimi sya'nihi lam tahwihi. Karena Allah terlalu agung enggak terwakili oleh semua kata-kata. Akhirnya mau diganti dhamir apa? Sya'an. Jadi kamane kok kowe ngelem wong sing sifatnya itu besar, mau muni ngene tok. Ya pokoknya dia adalah dia. Kowe nyifati lomane, alime, cerdase, karire wis kangelan, pokoknya dia adalah dia. Huwa huwa min haitsu huwa huwa. Semuanya huwa. Semuanya dia adalah dia. Iku jenenge apa? Dhamir sa'an. Ya fa usribat makna dhamir sya'ni fa min azimi sya'nihi lam takhwihi. Sang kata hawa yahwi lam takhwi ora iso muat apa kulub hi ing dhamir sa'an. Terus akhire napa? Fa usribat makna dhamir sya'ni. Dadi fa usribat mongko den satukan apa kulub. Dadi maknane musyrab niku ngombe, maknane ngombe sesuatu yang mengalir ke semua sistem pori-pori kita, semua fisik kita. Wong balaghah atau wong sufi ada napa? Masyrab atau fa usribu fi wa usribu napa fi qulubihimul ajla bi kufrihim. Iku jenenge sarab. Iku wong Arab nak darani Ka'sa Umayyah, Kak Salmaniyah. Jadi misalnya wong mati, wong Arab nak darani yo qad dzaqa Kak Salmaniyah. Dia sudah merasakan Kak Salmaniyah. Nak wong seneng ya darani Kak Sal Mahabbah napa? Kak Sal Mahabbah niku bahasa-bahasa balaghah. Wa basyarat lan ngekeki bebungah sapa aljinnu kelompok jin. Bi idlali zamanihi kelawan wis mancing zamane jin. Mesti jin sudah merasa final karena sesuatu yang dinantikan sudah datang. Wantu hikat lan dadi rusak. Apa al-kahanatu sistem perdukunan. Dados riyen dukun saged ngakses berita langit mergo wonten bocoran saking jin. Tapi sakwise Nabi lahir semua akses ke langit ditutup. Ya semua akses ke langit apa ditutup, terus nak jin kepengen nyadap informasi langit diantem kalian bintang napa? Kalian bintang. Di sini wa khifdum apa sebuti rujumal lisyayatin apa? Bintang-bintang itu membalang apa? Setan. Ya, terutama sakwise lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus riyen tapi ana hikmahe, mulane pangeran nak gawe yo kabeh ana hikmahe. Terus riyen niku jin niku kerjasama kalian dukun. Dukun niku wong paling kena dipercaya riyen. Eling-eling dukun itu dulu orang yang paling bisa dipercaya karena dekne entuk bocoran sangka jin sing iso ngakses napa langit. Diriyen mulane wong iku ora oleh gedeng dukun nemen-nemen. Wis ben ono sing dukun wae wis dadi. So nyai kangelan wis napa dukun. Mergo Allah gawe dukun dhisik ya ana hikmahe. Umpama ora ana dukun niku ora ana bocoran ape ana nabi lahir ning napa akhir zaman. Ya kalau terangno wis sithik. Terus riyen sedhereke Kanjeng Nabi lahir niku dukun-dukun niku orang yang paling bisa dipercaya. Mergi saged ngakses langit lewat perewangan apa jin. Jin iso delok ning langit. Nak ning Lauh Mahfuz iku suatu saat ana wong sing jenenge Muhammad. Wonge lahire ning Mekah ngene. Sehingga zaman iku informasi tentang nabi itu transparan baik dari pendeta kaya Rahibu Buhairah maupun dari perdukunan. Nggih pun ngoten pangeran kersane. Akhire Bani Hashim niku mboten pati dagang, mulane melarat-melarat. Bani Abdi Samsin niku tetep dagang, mergo ngerti nak Muhammad iku ora lahir lewat mereka. Eling-eling ya wae Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim didulur jenenge Abdi Samsin. Abdi Samsin iki sak turunane termasuk Muayyah, nggih Muawiyah, nggih niku bin Abi Sufyan bin Harb, nggih bin Umayyah bin Abdi Samsin. Niku ngerti nak turunan Nabi ora bakal ning ndekne, mulane tetep nikmati dagang. Sementara Bani Hashim padahal Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim itu mbah keempat sangka Nabi. Niku pun ngerti tenan nak sampean putune iku bakal dadi nabi. Makanya do ora wani lunga. Jadi Hashim wedi kok jangan-jangan era aku. Engko Abdul Muthalib yo wedi, jangan-jangan era aku. Abdullah yo wedi, jangan-jangan sehingga do tengok-tengok ning Mekah. Iku yo beritane sebagian saka kahin napa? Kahin. Perdukunan. Jadi akhirnya mulai Imam Bukhari itu dikritik ketika istidlal. Istidlal itu mengambil dalil bahwa kesaksian kenabiannya Nabi itu sebagian diomong nopo dukun. Hazza itu dukun kahin. Ini Imam Bukhari menulis di Dalailun Nubuwah, beliau dengan fasihnya ngendikan ketika Abi Sufyan datang Heraklius, beliau datang ke Palestina, teng pemerintahan apa Romawi, pemerintahan apa Romawi. Pemerintahan Romawi itu digegerkan oleh informasi nak neng Mekah itu ada orang yang mengklaim dirinya nabi, ya mengklaim dirinya nabi. Ya tentu bagi kita tuh nggak ngklaim, pancen nabi tenan, tapi bagi mereka kan itu klaim. Singkat cerita sudah dengar detail kalau ada orang bernama Muhammad dari suku Quraisy memaklumatkan diri kalau dia seorang nabi. Singkat cerita Heraklius Hiroklu, kalau dalam kitab-kitab Hiroklu itu tidak punya informasi detail. Suatu saat Abi Sufyan itu mampir ke sana karena mitra dagang. Kita tahu Abi Sufyan itu presiden Mekah, no? Presiden Mekah tentu sering ketemu tokoh-tokoh dunia, termasuk ketemu sinten Heraklius. Setelah Abi Sufyan datang, dipanggil sama Heraklius. Tolong Abi Sufyan suruh menghadap saya, masyhur. Ini ada di Bukhari, saya ulang lagi, ini ada di Bukhari. Setelah menghadap, kamu kenal orang yang yadda'i an-nubuwah, orang yang mengaku-ngaku sebagai nabi. Kata Abi Sufyan, ya kenal, itu masih keluarga saya. Ya itu saya kenal, karena itu masih keluarga. Zaman itu Abi Sufyan masih kafir. Jadi justru itu bagus, pas itu Abi Sufyan masih kafir. Masih kafir. Lalu orangnya sebelum jadi nabi itu pernah bohong enggak? Enggak pernah. Muhammad itu enggak pernah bohong. Justru itu bagus. Karena kesaksian dari seorang musuh apa? Kesaksian dari seorang musuh, karena Abi Sufyan belum iman. Terus bapaknya Muhammad ada yang pernah jadi raja enggak? Enggak. Mbahnya enggak. Terus pengikutnya itu orang-orang lemah atau orang-orang kuat? Orang-orang lemah. Terus pengikutnya itu apa yang ada yang jadi murtad apa enggak setelah ngikuti Muhammad? Enggak ada yang murtad. Bahkan fanatik sekali dengan Muhammad. Samane wani mati demi Muhammad. Ya mereka nyebut masih Muhammad, masih jangkau. Sampai terus akhirnya dari sekian pertanyaan itu terus Hiroklu membuat tesis sendiri, membuat kesimpulan sendiri. Itu yang namanya Muhammad itu nabi betul. Sifatnya persis yang saya temukan dalam Taurat. Ya. Di antara logika yang dibangun Hiroklu itu begini. Kenapa saya tanya bapaknya raja atau enggak? Andaikan bapaknya Muhammad seorang raja, pasti saya komentari rajulun yatlubu mulka abihi. Dia adalah orang yang punya gerakan karena dia ingin jadi raja lagi kayak bapaknya. Jadi Kanjeng Nabi bagaimanapun dakwah itu kan bikin gerakan sosial. Ya, yang namanya dakwah itu dalam kacamata sosial kan tetap dianggap gerakan apa? Sosial. Dan itu kalau bapaknya raja berarti apa? Rajulun yatlubu mulka abi. Dia bikin gerakan gitu supaya jadi raja lagi kayak bapaknya, kayak mbah-mbahnya. Ketika kamu bilang bapaknya tidak raja, berarti murni karena tugas dari Allah Subhanahu wa taala. Singkat cerita akhirnya Hiroklu manggil temannya dia yang ahli kahin, ahli kahana Hazza. Kamu kesini. Ketika teman-teman diskusinya yang sama-sama menguasai kitab langit, tanyanya lucu. Saya mimpi bahwa nanti yang menguasai Jaziratul Arab itu rajulun muhtatinun, orang yang berkhitan. Terus ada yang usul, yang berkhitan itu orang Yahudi. Terus kata Hiroklu, ndak itu masuk, itu pasti tidak Yahudi. Meskipun orang Yahudi berkhitan. Terus ketika ada cerita innal Arab yahtatinun, orang Arab itu berkhitan. Jadi orang Arab meskipun sebelum ada Islam itu sudah berkhitan karena masih punya sisa-sisa Ibrahim, millati Ibrahim. Akhirnya Hiroklu iman. Saat itu dia komentar, kalau saya ketemu Muhammad, latajassamtu ilah. Dan saya kalau ketemu dia, wala ghasaltu qadamaihi. Pasti meneh dek wajahi sikile tak umbah. Niku jari sinten Hiroklu. Itu juga berdasar kahana. Sehingga Imam Bukhari itu dikritik ketika bagaimana mungkin beliau menceritakan Dalailun Nubuwah kemudian menyitir omongane ahlul kahana. Nah tentu terus Imam Bukhari dibela sekian ulama, termasuk pembelaan semua ulama adalah zaman itu kahana masih orisinil. Zaman itu kahana masih orisinil dan orang memang mencari-cari Muhammad juga berdasar kahana. Jadi kamane nubuwatu Muhammad iku arafahal fasik wal fajir was soleh wat toleh. Bahwa kenabian Muhammad adalah pendeta yang ngerti kaya Ibu Bukhairah, paham ya? Wong Yahudi yo ngerti, dukun nggih ngerti. Saking populernya berita itu di langit dan langit zaman itu iso diakses jin. Jin terus menginformasikan ke para kahana. Paham ya? Jadi nah, tapi terus sistem ini hilang setelah lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi yo ono hikmah ya tadi, andekan enggak ada kahana yang jadi muqaddimah diutusi Nabi, orang enggak cukup punya informasi tentang Nabi. Ya terus ribet toh, misalnya Nabi maklumatkan aku Nabi, Nabi ku apa? Sing untuk perintah ke Jibril, Jibril ku sapa? Kan panjang. Beda nek ana Yahudi sik, Yahudi kenal Jibril, kenal Mikail, paham ya? Roh Ibu Bukhairah ya kenal Nabi akhir zaman. Sehingga wong kabeh diskusi tentang Nabi akhir zaman. Jadi cara saiki wis diseminarno, wis dadi trending topik. Sudah orang sudah bicarakan itu semua. Paham ya? Terus kabeh sing digawe Pangeran ana hikmah. Mane kahana zaman iku ana gunane, termasuk bocoran langit nak ape ana nabi akhir zaman niku berdasar napa? Kahana. Mane Imam Bukhari ngebabkan Dalailun Nubuwah niku termasuk komentare ahlul kahana. Paham ya? Tapi kahana sebelum itu ya, sebelum ada napa pemutusan hubungan apa langit. Ini jenenge napa? Semua ngerti wa basyaratil jinnu bi dzali zamani wa antuhiyatil kahanatu wa rahibatir rabbaniyah. Terus wala hijalan dadi guncing. Apa hijau itu sesuatu sing gumlender napa. Wala hijalan dadi ngerti semangat. Nyemangatno bi khobarihi klan khobar anane Kanjeng Nabi sapa kulu khibrin saben-saben wong pinter khobirin kang bijak. Wa fi khula husnihi lan ing dalam sifat hiasan sifat apike Nabi, khulayu hiasan husnun wa apik utawa apik sing dipadakno hiasan taha padha bingung ana sing maca tahin taha sami sangka taha yati hutaihan maknane apa bingung. Dan semua orang pinter membicarakan Nabi, tapi untuk membicarakan keindahan Nabi mereka bingung. Maksudnya bingung karena semua kalimat tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Jadi diredaksikan kayak apa itu tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini bahasa balaghah apa? Wa fi khula husnihi ta. Ya, wa fi khula husnihi ta. Jadi ketika mensifati keindahan fisiknya Nabi, perilakunya Nabi, akhlaknya Nabi, semua itu tahin, semua itu kebingungan, atau taha, semuanya bingung. Ya dadi eling-eling ya, terus mulane ngaji kudu khatam, kowe aja kaya wong-wong Islam garis keras. Pokoke dukun enggak bisa diterima. Umpama ora ana dukun, niku ora ana nubuwah. Saiki misale ya, Fir'aun. Kenal teman Fir'aun. Nah, Fir'aun niku nganti ngerti nak ana nabi Bani Israil omongane sapa cerita? Dukun. Fir'aun diomongi mbek dukun-dukune, nanti ada bayi Bani Israel sing kana sababan fi dhahabi mulkika. Nanti bayi ini yang akan menghilangkan kerajaan. Akhirnya semua bayi Bani Israel dibunuh. Ternyata ya nyata, yang menghabisi Fir'aun Musa. Otentik. Apa? Otentik. Semua berita gitu. Nabi Muhammad ya sami. Abdul Muthalib ketika putune lahir, sing ditekani pertama ya Kahina, seorang dukun perempuan. Itu omong, putumu iku yablughu minasyarab al-masyariq wal maghrib. Putumu iso ben mulya wetan nganti kulon, sak donya mulya. Mun Abdul Muthalib seneng putune lahir ya berdasar omongane Kahina. Ya mulane terus mulai sihir, mulai opo ae. Wa ilahi tunsabul butunul apa Quraisy iku wis krasa. Kok dalam tubuh saya ini seakan-akan ada apa-apa. Iku ya omongane Kahana. Ya sampai akhirnya wa sumi'a fi sulbihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dzakara wa ta'ala wa labba. Ya, jadi pangeran gawe dasar-dasar dunia wis koyo ngono. Pertama sing dadi seksi nak nabi ku calon nabi ku ora wong NU, ya ora wong Muhammadiyah. Malah pendeta, malah apa? Nabi umur 12 tahun, jejak Abu Thalib teng Syam. Nah, sing ngerti nek ini calon nabi ku ya ora NU, ora Muhammadiyah. Ya ora PKS, ya ora apa. Sing ngerti malah apa? Pendeta. Lah coba pendeta ngerti ini berdasar apa? Kitab-kitab samawi mbek kahana, mbek napa? Kahana. Iku pangeran. Jadi pangeran wis pancen ngono. Jadi mulane Imam Bukhari ngebabno napa? Ngebabno dalailun nubuwah iku termasuk ngebabno kaulu ahlil kahana. Ya, mergo pas iku pancen ngono tenan. Ya contoh gampang sampean ndelok teng raja-raja mulai Fir'aun, mulai Namrud. Kebijakannya itu berdasar informasi kok ahlul kahana. Dan semuanya itu benar. Semuanya itu benar. Akhirnya betul zahabu mulki Fir'aun karena Musa. Meskipun Fir'aun berusaha mati-matian membunuh bayi Bani Israel, malah lali, malah sing apa sing mestine lakone malah di rumah. Mergo pangeran mau ngetokno nak Fir'aun iku goblok. Ngrumat kok ngrumat musuhe. Jadi pangerane mau kepengin apa wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma wa kanu napa khotin pangeran butuhe ben ketok gobloke Fir'aun. Wong kok ngrumat musuhe. Jadi rasa mbok fikih piye hukume wong Islam di rumah wong kafir. Kowe nak muni haram ya keliru. Nabi Musa di rumah wong apa? Kafir. Nabi Muhammad di rumah Abu Lahab. Mane ora usah dadi Islam garis keras. Hukum Islam di rumah wong kafir ku kafir. Lah Nabi Muhammad di rumah sapa? Abu Lahab. Ora ono ning tarikh Nabi Muhammad di rumah wong NU Muhammadiyah PKS. Sing rumat malah sapa? Abu Lahab. Fir'aun rumat sinten? Musa. Nabi Musa ora tahu di rumah pondok, di rumah kiai. Sing rumat sapa? Fir'aun. Ya, jadi, tapi Allah niate ngenyek, yaiku mau Fir'aun sing membasmi bayi Bani Israel justru ngrumat Musa. Jadi kamane pangeran kepen maklumat, iki lho sing aku pangeran. Wong kok gobloke ngono. Musa kok di rumah. Iki jeneng wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma wa anu khotin. Kabeh ketok gobloke, ketok salah. Wong kok ngrumat Musa. Jadi pangeran cara Jawa melehno sinten? Fir'aun. Tapi omongane kahana iku ora ana sing salah. Ya omongane kahana iku ora ana sing salah. Ngipine Abu Jahal ya ora salah, ngipine Abu Lahab ya ora salah. Abu Jahal roh nak kanjeng Nabi ku ya roh den. Masyhur dadi Abu Jahal, Abu Lahab do ngipi. Iku sampeyan niku kowe nak mara Madinah melawan Muhammad kowe mati, mulane ora usah berangkat. Iya do ngipi. Mulane akhire iku dorawani perang Badar dorawani. Sing marewani mergo diprovokasi. Diprovokasi kancane. Lho kira melok perang, mau jebule ke wandu jadinya. Wah akhire terus wah wani orang. Ya akhire mati tenan. Kanjeng Nabi ketok Nabi ku sebagian ya omongane Abu Jahal. Abu Jahal wong religius, sama Abu Jahal goblok wong religius. Jenenge Abdul Hakam, nggih jeneng Abu Jahal napa? Bapak dari kebajikan niku jenenge Abu Jahal. Jadi wong Arab nak ngundang Abu Jahal apa? Abdul Hakam. Kuwi ku pintere ra kono, yo cerdas. Saking cerdasnya Abu Jahal, sesuk ape berangkat ning perang Badar, iki sesuk ape berangkat ning perang Badar ku ya ta'allaqu bi astaril Ka'bah. Dekne nyekali kiswah Ka'bah ning Multazam. Nah niki nak sering dungane Multazam niku yo. Abu Jahal dungane ning Multazam yo nangis. Ya Allah masyhur, sak anak buah itu jamaah cara saiki dungane jamaah. Ayuna aqta'u lirrahim. Ya ayuna aqta'u lirrahim. Wa ja'ana bima la na'rif fa akhinhul hudata. Saya kata ahana yukhinu. Ya Allah, siapa besok yang memang benar-benar salah menurut pandangan engkau, fa akhinhul hudat, maka bunuh besok. Umatnya muni amin kabeh. Pokoke cara Jawa sing salah seleh. Ternyata Abu Jahal itu kalah, mati. Ya akeh sing Islam. Berdasar dungane Abu Jahal. Sampeyan delok teng tafsir-tafsir. Intas taftihu faqad ja'akumul fatah wa in tantahu fa huwa khairul lakum wa in ta'udu na'ud. Iku kuwabe asbabun nuzul nerangkan intas taftihu faqad ja'akumul fatah. Jika kamu mencari siapa yang benar, maka ini sudah nyata siapa yang benar. Karena kamu pernah pakai ukuran siapa yang benar adalah menang. Sementara Abu Jahal kalah. Jadi nubuwatu Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nubuwah sing zaman qoblal wiladah, sing zaman qoblal wiladah itu diakui ahlul kahanah, ahlul nasoro, ahlul yahud. Terus awal zaman wong Yahudi ora kena dipercaya. Iku ora saiki. Dhisik kena dipercaya. Quran dhewe percaya. Iku disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong Yahudi, wong Nasrani iku kenal Muhammad sedetail mereka kenal anak mereka sendiri. Mane wong Yahudi diceritakno Quran wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Dulu orang Yahudi nek ape perang iku wasilah mbek Kanjeng Nabi. Dadi wasilah wis kunane kuno, mlane wasilah dihalal ya pantes. Mergo wasilah mbek Kanjeng diharamno ya pantes. Mergo pertama sing wasilah iku sapa? Ya mulane saiki khilaf bena NU ambek Wahabi. Mergo ya wasilah mulai dhisik masalah. Cuma aku mau cerita dadi mulane iku jare Ibnu Hajar Al-Asqalani zaman iku memang kahana itu bisa dibenarkan. Sehingga Imam Bukhari gawe dalil dalailun nubuwah lewat kaulu ahlil kahana. Paham ya, kaulu ahlil kahana. Di zaman bayangkan ya, misalnya Nabi lahir di Cina atau Nabi lahir di Korea Utara. Kan nggak ada mitos sama sekali tentang Satrio Piningit misalnya. Nabi kan bingung. Beda nak lahir teng Mekah, lahir di Palestina atau lahir di Jazirah. Orang wis geger akan datangnya Nabi akhir zaman. Meskipun geger iki digulir dukun, pendeta, para rabi Yahudi, enggak apa-apa, tapi sementing wong wis geger sih. Ana mukadimah ya apa? Ada mukadimah. Terus sifatnya detail, mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bis. Ku detail. Paham ya, mulane ateis luwih ribet. Mulane sak elek-elek Yahudi Nasrani iku Islam jek ngapresiasi. Napa Islam jek ngapresiasi? Sampai apa wa ta'amul ladzina utul kitaba khillul lakum wa ta'amukum khillul lahum. Jadi dzabaihul yahud sah. Tapi nak dzabaihul majus gak sah. Dzabaihul nasara sah, tapi dzabaihul majusi gak sah. Tetap diregani mbek pangeran. Piye-piye Yahudi Nasrani iku pernah memberi kontribusi sejarah dalam Islam. Ya, jadi kayak kudu ngaji, ya, jadi terus nuruti garis, pokoknya Yahudi mesti keliru. Dan Yahudi mesti keliru berarti juga keliru ketika nyifati Nabi akhir zaman. Padahal dalam hal itu mereka benar. Iku alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna. Bahkan ketika Allah nyifati Nabi iku ora ana Nabi Muhammad iso ana ning ADRT NU Muhammadiyah ora ono. Sing ana iku apa? Fa'aminu billahi wa rasulihin nabiyil ummiyil ladzi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil. Ketika Allah nyifati Nabi Muhammad, nabi yang mereka temukan ya, an-nabi ummi allazi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil. Nabi yang mereka temukan, yang data-datanya mereka temukan fit Taurati wal Injil. Ya, iku pangeran ya, mulane sedurunge Nabi Muhammad lahir iku ana dominasi Yahudi Nasrani. Iku ana hikmah. Mergo terus do nunggu Nabi akhir. Masih lah lucune para pendeta iki fanatik mbek Kanjeng. Jadi sing wong Yahudi mau tersaingi, sing pendeta seneng. Mulane ketika ape masuk Palestina, Yerusalem dari Roh Ibu Bukhairah, Abu Thalib ponakanem jak mulai, nanti mesti dibantai orang Yahudi. Itu disebut wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara, dan akan sangat mencintai Muhammad, mencintai orang Islam, orang-orang yang mengastasnamakan dirinya Nasrani. Buktine Roh Ibu Bukhari peduli mbek keselamatan Kanjeng Nabi. Yahudi mboten. Mane cara teori paling mungkin bersinergi mbek Islam itu Nasrani. Tapi kemudian ya itu setelah itu ada muharraf. Ada Nasrani yang sudah tidak orisinil, disebut yuharrifunal kalimah amma wadi, sudah mulai ada tahrif. Sehingga kita harus fair, ada periode tahrif, ada periode qoblat tahrif. Lah sing qoblat tahrif ini yang semuanya membicarakan lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini disebut apa? Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka yang saya beri kitab Taurat dan Injil mengenali Muhammad sepersis mereka mengenali anak mereka napa sendiri. Pun kula terusno. Wa utiyat lan den paringi sapa ummuhu sapa ibune Nabi fil manami ing dalam sare. Den paringi to ditekani fil manam faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin. Innaki satemene sira qad hamalti teman-teman ngandhut sira bi sayyidil alamin. Kamu itu mengandung bi sayyidil alamin wa khairil bariyah lan api-apike makhluk. Wa sammi lan jenakno sira niki pakai khitab muannasa mukhatabah, jadi idrib idribi berarti kalau sammi napa sammi berarti apa sammi wa sammi lan jenakno sira Aminah hi ing Muhammad idza wada'tihi nalikane nglahirno sira hi Muhammad mbok jenakno Muhammadan li annahu krana satene Muhammad satu madu bakal den puji apa ubahu akibate Muhammad. Maksudnya mulane kula wingi kan matur hampir semua asma iku alam mangkul napa alam mangkul, darani Muhammad orang yang dipuji karena nanti semua sifatnya terpuji. Wa sammihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmadu. Walama tamalan semangsane sempurna min hamlihi saking ngandung ning Nabi. Atau saking kandungane Nabi, ngandung ning Nabi apa syahroni rong wulan ala masyhuril aqwali ngatasi masyhuri pira-pira kaul almarwiyati kang den riwayatno. Ketika Nabi dalam kandungan 2 bulan, Tufia kapundhut bil Madinati ing dalem Madinah al Munawwarati kang munawwarah sapa abuhu. Yaitu Tufia mabni majhul abu dadi naibul fa'il. Sapa abuhu bapake Kanjeng Nabi rupane Abdullah. Wa kana lan ana sapa Sayyid Abdullah qad dijitaza. Iku teman-teman nglewati sapa Sayyid Abdullah liwatan bi akhwalihi kelawan keluarga ibuke Abdullah. Ya akhwali berarti keluarga dari ibu napa? Keluarga dari ibu. Nak akmam keluarga dari bapak. Eleng-eleng ya wong Arab. Kados kula nak darani dulure bapak kula iku jenenge ammah napa? Ammah. Nak dulure ibu kula jenenge apa? Khalah napa? Khalah iku adat Arab. Bani Adi rupane keluarga Bani Adi minat Taifati saking kelompok An-Najariyah kang bangsa Najariyah. Dados keluarga besare Nabi sing saking ibuke niku rata-rata profesine Najariyah napa? Nah, tukang kayu napa? Tukang kayu utawa tukang batu. Mulane Kanjeng Nabi sause hijrah niku sing nyambut nggih Bani Najjar napa? Mergo keluarga saking ibu, nggih keluarga saking ibu. Nabi pertama gadah mimbar niku nggih gaweane Bani Najjar. Lah abae Kanjeng Nabi ketika Nabi ning kandungan 2 bulan niku dolan teng mriku teng Madinah. Niku pangeran. Mulane Mbah Mun sering dawuh aja geman nyepelekno nasab sangka ibu, nggih, aja geman nyepelekno nasab saking ibu. Nasab resmi kok bapak. Tapi Nabi iku sing berjasa sing akeh nasab kok ibu. Nabi nasab ko bapak iku donggorohno Nabi termasuk Abu Jahal Abu Lahab nasab ko bapak. Bareng Nabi hijrah di rumah keluarga sangka ibu. Iku pangeran. Terus pangeran sing gawe isyarat delala kampundute abahe Nabi ning Madinah. Sedurunge Nabi hijrah didesain, ditakdir abahe Nabi kampundute teng di rumah Bani Najjar. Nah, Nabi pertama hijrah sing rumat nggih Bani Najjar. Ku pangeran dadi nasab resmi kok bapak tapi Allah iku ora iso ngilangi ora kersa ngilangi fungsi nasab saking ibu ya dadi eling-eling ya dadi Nabi Muhammad nasab kok bapak kan wong Quraisy iku dulure Nabi kabeh nasab saking bapak nasab saking bapak ku sing masyhur loyal namung Abbas mbek Hamzah napa Abbas mbek Hamzah nah saking ammah wonten Sofiyah namung 3 sing terkenal. Misalan wonten Sayyidina Ali, tapi bisa dihitung. Tapi sing gorohno Nabi hampir mayoritas tiang Quraisy. Zaman iku ya, tentu ini bicara zaman itu. Wong Bani Najjar hampir 100% mukmin bagi Nabi. Bahkan sedurunge Nabi rawuh wis mukmin. Mulane Nabi rawuh langsung tolak al-badru alaina mergo wis iman. Jadi kamane gak usah ngandani, gak usah dakwahi wis iman. Iku pangeran. Mulane ini kula matur Mbah Mun sering dawuh ora ana kitab madae ning bab ilmu sebaik berjanji napa kitab madae ngelem nabi sebaik napa berjanji min haisul ilm dari sisi ilmu mergo wau nabi hijrah teng Madinah delalah abahe ya disarekno teng Madinah sing rumat abahe ya keluarga sangka ibu engko sing iman mbek nabi langsung di keluarga sing nah baru top kosaniyah setelah peristiwa itu baru suku Quraisy do iman. Iku wae mendekati Nabi wafat. Ngene iku idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinil afwah. Jadi imane suku Quraisy mayoritas iku sakwise Nabi menang. Cara Jawa kayak tunggal wong Nabi menang. Sementara imane Bani Najjar pas Nabi terusir. Isiku kabeh kersane Pangeran. Ya, tapi tetap nasab iku sing diiktibar nasab kok bapak. Cara formal fikih lah sing diiktibar nasab kok bapak. Tapi kayak jogeman mungkiri nasab sangka ibu. Mergo Nabi piyambak niku sing rumat terbesar itu keluarga saking ibu. Nggih niku Bani Najjar. Mulane napa ten mriki tuwuffiya bil Madinatil Munawwarah. Dadi zaman iku Pangeran koyo wis gawe alamat. Engko Kanjeng Nabi rak mulih neh, mulih ning keluargane ibu. Jadi kamane Nabi lahir ning keluargane bapak, sareane ning keluargane ibu. Paham ya? Jadi sempurna Nabi cara birrul walidain sempurna, lahire ning keluargane bapak, ngene iku teng suku Quraisy, wafat ning keluarga ibu. Jadi kamane enggak jauh-jauh saka keluargane ibu. Kaya zaman abai ya wafat ning Madinah. Tufiya bil Madinatil Munawwarati abuhu Abdullah wa kana qad ijtaza bi akhwalihi Bani Adiyim minat Taifatin Najjariyah. Ijtaza maknane nglewati ya, lewat. Jadi pas lewat gerah akhirnya terus di rumah mbek dulur-dulure. Sampai sawulan terus kapun. Mulane paspor bahasa Arab risalatut tajawuzat, surat tambah transit, surat transformasi dari antar negara. Mulane diarani majaz. Lafat nak hakikat itu jenenge hakikat. Misalnya asadun diarani macan itu jenenge lafat hakikat. Te asadun dimaknani rajulun sujaun, lelaki yang kendel itu jenenge majaz. Berarti melewati makna hakikat. Ya, melewati makna hakikat. Ya, jadi terus ikutkan wazan ifta'ala jadi ijtazah, napa? Ijtazah, melewati. Jadi pas lewat teng Madinah, Sayyid Abdullah gerah terus di rumah keluarga besar Bani Najjar. Wa makasalan manggon sapa Sayyid Abdullah fihim ing dalem Bani Najjar manggon sahron ing sawulan saqiman haliger gerah. Yu'anuna kang padha ngrumat sapa Bani Najjar sukmahu ing gerahe Abdullah wa syakwahu lan lorone Abdullah. Ya, dari kata ana yu'ani terus yu'anuna. Jadi keluarga Bani Najjar ngrumat Sayyid Abdullah sebulan penuh sampai kapundhut. Iki pangeran ya, jadi wis koyo ngono isyarae pangeran lalah Nabi wae disarekno nang Madinah. Nabi akhirnya ya disarekno teng Madinah. Dieling-eling dadi Nabi lahir dan besar di komunitas abahnya, tapi Islam besar di komunitas ibunya sampai wafat. Ya mulane jogeman nyepelano nasab saking napa ibu. Nek nek rabi aja asal wedok, tapi nek payune asal wedok wis ora apa-apa sesuai. Paham ya, dadi walhasil iku wis ngono kersane pangeran. Wis wae kersane pangeran ngono, wis ora usah protes wae kersane pangeran ngono. Dadi nasab resmi kok abah, tapi Kanjeng Nabi koyok-koyok dielingno pangeran. Lah balik malih teng Sayyidah Fatimah. Ora ana habaib kecuali pada akhirnya lewat seorang ibu. Niku Fatimatus Zahra. Iku wis pangeran kabeh sing ngersani. Kabeh habaib duwe Kanjeng Nabi gelem ra gelem kudu lewat seorang perempuan. Niku Fatimatus Zahra. Wis ngono pangeran kersane. Paham ya, dadi iku wis kabeh kersane pangeran. Walam matamalan semangsane sempurna min hamlihi saking hamile Nabi, mesti ngambil Nabi ala rojihi ing atase kaul sing rojih, kaul sing unggul apa tis'atu asyurin, apa 9 bulan komariyatin kang bangsa rembulan. Jadi 9 bulan dalam hitungan komariyah. Wa ana lan wis manjing. Ana maknane wis manjing. Mulane diarani al ana ing dalam sa'i iki. Wa ana lan wis manjing li zamani kedue zaman apa ayan jalia yen to muncul anhu saking zaman apa sodahu apa bentuke Kanjeng Nabi. Kamane sudah saatnya Nabi itu muncul. Hadara mongko hadir ummahu. Ya hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi. Jadi ummahu dados maf'ul bih. Hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi lailata maulidi ing malam lahire Nabi sapa Asiatu Asia. Terus niki Asiatu dados fa'il nggih. Hadara ora usah tak mergo wonten fasil, wonten apa? Fasil. Waqat yubihul faslu tar kata isi fi nahwi atal qadiyah bintul waqifi. Dadi oleh misale ata, misalnya ata Zaidan Fatimatu, paham ya? Ata Zaidan Fatimatu. Tapi kalau jejer kudu atat Fatimatu Zaidan nggih. Kalau jejer harus apa? Atat Fatimatu Zaidan. Karena jejer. Tapi sekali dipisah boleh apa? Ata Zaidan Fatimatu. Paham ya? Kalau dipisah boleh Tanpa tak kados niki. Hadara fa'ile iku Asia. Nggih, fa'ile hadara niku Asia, tapi boleh hadara tanpa tak karena sudah dipisah ummahu napa? Ummahu. Hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi lailata maulidi ing malam lahir Nabi. Sapa sing hadir? Asia tu Sayyidah Asia. Nggih niku bojone sinten? Firaun. Bojone sinten? Firaun. Wa Maryam lan Maryam. Fi niswaten ing dalem rombongan wong wedok minal hadiratil qudsiyah sange rombongan kang bangsa alam qudsiyah. Alam qudsiyah alam langit. Ora mbok arani bangsa wong kudus wah ngawur. Enak wae. Oh, ribet mbok aku sing teko wong kudus nggo jeneng yo ribet ora. Qudsiyah teng mriki niku mboten qudsiyah kudus mboten apa. Alam sing bangsa kudus bangsa langit sembrono iku. Maksudnya Asia ambek Maryam sing wis dadi alam langit, ora Asia tanggamu ya ora Maryam tanggamu. Maksudnya sing Asia ambek Maryam sing beliau-beliau sudah menjadi alam hadiratil qudsiyah. Wa akhodalan ngalap ha ing Aminah apa al-makhadu lara apa yang lahirno. Pokoke makhad itu kesakitan yang karena mau melahirkan. Fawaladat mongko nglahirno sapa Aminah hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilahirno nuron khale rupa nur, khale rupa sinar ya talak lau ingkang sumlorot apa sanahu keagunganin nur. Apa sanahu keagunganin nur. Ayo dong waca sing nang gimana? Waca. Enggak bukajan. Ayo bareng-bareng. Wa muhayyan kasamsi min kamu shimi kamu di'u asfarat anhu laylatun anhu laylatun gharra'u laylatul maulidil ladhi maulidi ladhi kana litini sururum biyawmi biyawmi wasiya'u yawmana ladhi was'ihi wad'ihi banatu min fakharin ma lam tanal lam tanalhun nisa'u wa atat qawma abi afdal mimma hamalat qablu Maryamul azra'u maulidun kana minhu fi talilku wa balun alaihim wa ba'u wa tawalat bushral hawa fi anqad wulidal Mustafa wa haqqal hana'u. Bon nggih kula waca ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ketika Nabi lahir kan fawaladathu sallallahu alaihi wasallam nuron ya ta'ala sana. Wa mukhayyan lan banget padange, banget terhormati kasamsi kaya srengenge. Mingka sanging sira, sanging panjenengan mudiun kang banget madangine. Asfarat kang dadi padang anhu sanging lahir Nabi apa lailatun apa bengi kharau kang dadi sinar. Dadi kamane di malam itu Yang harusnya gelap menjadi terang benderang. Mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Nah, lahirnya Nabi itu sifatnya piye? Lailatul Maulid. Yaiku malam kelahiran alladzi kang kana kang ana iku lidine kedhe agama apa sururun apa seneng. Mane kesunatan wong ku seneng mergo wis lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam kelahiran yang agama ini seneng sekali karena menemukan pemimpin yang sejati. Biyaumihi kelan lahirnya Kanjeng Nabi wasdihaun lan ceria. Yauma nalat ing dalem dinane merkoleh biwadhihi klan nglahirno Kanjeng Nabi sapa Ibnatu Wahbin, putrane Wahab. Kok Aminah Ibnatu Wahbin. Aminah itu mendapatkan dengan melahirkan Nabi min fakhorin saking kebanggaan. Sing malam tanal kang ora merkoleh ing fakhor sapa Anisa umume wong wedok. Samane kemuliaan Fatimah, apa Aminah ya, kemuliaan apa? Aminah Ibnatu Wahbin itu enggak akan tersaingi oleh perempuan manapun karena lewat beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napa lahir. Ini yaumanalat biwat Ibnatu Wahbin bin fakhorin malam tanalhun nisa. Wa atat lan yo rawuh sapa Aminah, rawuh tanggawa kaum maha ing kaume Aminah oleh gawa bi Abdullah kelawan bayi sing luwih utama mimma dibanding bayi hamalat kang ngandung qabus durunge Aminah sapa Maryamu Maryam ala zra'u kang perawan. Jadi maksudnya Aminah membawa Muhammad, membawa Rasulullah dengan status membawa orang yang lebih utama ketimbang sing dilahirno Maryamul Azra. Artinya Maryam nglahirno Isa, Aminah nglahirno Kanjeng Nabi. Berarti apa? Aminah membawa kelahiran yang jauh lebih utama timbang yang dilahirkan Maryamul Azra. Terus Nabi lagi maulidun. Mane kula suwun wong iku kudu ana kontribusi tauhid ya. Ulama iku warasatul anbiya kudu nguatno tauhid. Mergo ciri utama Nabi piye? Lahir yang membawa tauhid, bawa berkah untuk tauhid, bawa sial untuk kekafiran. Ya, bawa sial untuk kekafiran. Jadi artinya wong nak logikane tauhid iku mapan, mesti logika kekafiran hilang. Iki disifati malih maulidun yaiku ana kelahiran kana kang ana minhu saking maulid fi taliil kufri ing dalam kelahirane kekafiran. Tali iku maknane kelahirane kekafiran apa wabalun bencana alaihim ing atase ahli kufri wa wabaun lan musibah. Satu kelahiran sing dadekno musibah bagi sistem kekafiran. Mergo dakwahe Nabi semua mengarah ke tauhid. Mulane Nabi pas lahir berhala ya rubuh. Jadi Nabi lahir itu yang rubuh dua. Satu berhala fisik, napa? Berhala fisik ya rubuh. Dua, logika kemusyrikan juga rubuh. Paham ya? Nah, sekarang kita tugasnya juga gitu. Kalau di era modern tentu ora usah nutuki patung, tapi logika patung itu hilang, logika syirik hilang. Sehingga patung tidak lagi disembah, tapi mau dinggo hiasan. Iku lumayan menang Islam. Senajan nek iso ya tetep haram, tapi tetep wis lumayan. Dari patung yang dulu didewa-dewakan, saiki patung mau dadi napa? Hiasan, terus didol. Barang protol ditoto, terus kan wis samah kan cara saiki wis samah kan. Larang ta ora patung? Patung elek kan kok regane. Nah, cara transaksi kan patung iki piro regane? 1 juta. Elek ngono, dol 1 juta, 500. Kan camah kon. Dhisik dipuji-puji kok darane. Napa? Saiki mau didol tempakno truk terus iku camah iki. Iku apa maulidun kana fi taliil kufri wa balun alim apa. Nggih mengke makhluk jam sekedap sesuatu kados pas malam Jumat mengke wonten diselingi ya Nabi salam alaika pokoke niki mergi napa pas makhluk apa kiam. Ya saiki paham ya, dadi di antara sifat Nabi napa satu kelahiran yang menghancurkan sistem kekafiran, baik yang fisik kayak zaman Nabi lahir berhala-berhala hancur, maupun kekafiran sing sifatnya maknawi yaiku logika atau pemikiran kekafiran. Iku kabeh hilang sebab lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing saiki diterusno para ulama yang misinya juga menguatkan tauhid. Wa tawalat lan dadi tumpo-tumpo selalu, maksudnya selalu berdatangan. Mane diarani tawalat, cara kuno ana tumpo-tumpo. Datang sekarang, datang lagi, datang sekarang berurutan. Wa tawalat lan dadi tumpo-tumpo apa busyrul hawatifi, apa berita kesenengan sing diomongno barang ra ketok. Hatim, mulane bahasa Arabe telepon saiki apa? Hatim, mergo swara tanpa rupa, ana swara tapi raine sing nelpon gak ketok. Lan bahasa Arab saiki nak darani telepon apa? Hatif. Nah, hatif riyen mboten ana swara Tanpa rupa, tapi iku makhluk jin mbok malaikat nak riyen. Saiki mboten HP. Wah, ribet. Ya, mulane jadi ketika Nabi lahir itu suara-suara tanpa rupa itu bermunculan, semuanya ngasih berita gembira. Itu bahasa Arab apa? Wa tawalat busyral hawatif. An sunne kelakuan iki an mukhaffafah minas lah dari kata annahu terus ditakhfif dadi apa? An. An sunne kelakuan iku ngene, qad wulida teman-teman wis dilahirno sapa al Mustafa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan mestine wa haqqa lan dadi mesti apa alhanau kenyamanan. Mulane kula suwun pokoke kangkang kudu kulino seneng. Piye-piye kita duwe nikmat terbesar yaiku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, iki sing tengene apa sing tudura dikene apa? Walana busyra bisa'din mustamirrin laisa yanfat haitsu utina atau an faqa fil khus apa haitsu utina atau an terus jama'al fakhral mu'abbad. Jadi nah istilah Habib Ali, kita ini harus bahagia terus karena kita dikasih sesuatu yang mengumpulkan semua kebaikan. Jama'al fakhral mu'abbad. Nah, istilah teng Barzanji ini napa? Wa tawalat busyral hawati fi angqat wulidal Mustafa wa haqqal hana. Sebagian ulama istilah napa? Busyralana nilnal muna zalala ana wa falhana. Ateng ngene tiba napa? Sa'da abdun qad tamalla wanjala anhul hasinu. Terus mulane kangkang bengak-bengok tak barno iki nek menawa saking senenge Kanjeng Nabi. Ribet. Pokoke wong seneng luwih bener timbang susah ngono wae. Pokoke wong seneng luwih bener timbang wong susah. Wong Kanjeng Nabi wis lahir kok ijek susah mikir opo wae. Mesti nikmat terbaik. Jenenge apa walana busyra bisadin. Walana yang tetep kedhi kita al busyra ta gembira, bisadin kelawan bejo. Mustamirin sing abadi, sing laisa kang ora ana apa saat iku yang fadu bakal ilang apa saat. Kita ini selalu bahagia, yang tidak akan hilang kebahagiaan iku. Dari Habib Ali, napa Saifu Simtit turun. Mergo apa? Haitsu utina atau an karena kita ini dikasih pemberian sing jama'al fakhral mu'abbad, yang pemberian itu membawa kebanggaan yang abadi. Ane kiai-kiai wis ora usah susah, kangkang wis ribet masuk dunya ribet wis kesuwante wis kangkang. Wae mangan bengak-bengok bar. Bengok-bengok kuwesel turu tangine. Bengak-bengok nes ben ngono. Soale anggap ae ku ibadah seneng. Wah. Kowe nyesali nasibmu malah nyemplung kali ribet. Ben wis. Wah, wis pokoke ibadah ku seneng. Senajan aku ya roh seneng iku asline ya ora bener, tapi lumayan. Lumayan timbang susah. Hadza utawi iki wa qad istahsana niki mengke mahalul qiyam sekedap ngergani Sayyid napa berjanji karena beliau ngendikan hadza wa qad istahsanal qiyam. Hadza ifam hadza wa qad istahsanan teman-teman nganggep bagus. Maksudnya nganggep bagus al qiyamah ing ngadeg inda zikri maulidi nalikane nyebut kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyarifi kang mulya sapa a'immatun pira-pira imam. Sungguh banyak ulama yang berpendapat bahwa sebaiknya saat baca ini sebaiknya adalah berdiri. Jadi waqatis tahsanal qiyamah inta zikri maulid syarif sapa a'immatun pira-pira imam zawu riwayatin kang duweni riwayat warawiyatin lan pemikiran sing bener. Rawiyah pemikiran sing nyegerno sing bener. Banyak ulama yang pikirannya benar, riwayatnya benar yang menyunatkan berdiri ketika disebut asmane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masyhur. Kanjeng Nabi itu enggak suka kalau beliau lewat sahabatnya berdiri. Tapi meskipun Nabi kurang berkenan, semua sahabat tetap berdiri. Karena Nabi enggak berkenan itu saking tawaduke Kanjeng Nabi, tapi para sahabat tidak ingin tidak menghormati Kanjeng Nabi. Akhirnya Nabi nak lewat tetap sahabat berdiri. Kan enggak etis kan? Misalnya Nabi liwat sing lungguh tetap lungguh kan ora lucu kan? Kayak kurang takzim. Sehingga zaman itu riwayat, memang riwayatnya kita sampai para sahabat kalau sahabat duduk-duduk Nabi napa lewat itu semuanya terus napa berdiri. Paham ya iki jenenge apa hadza wa qad istahsanal qiyam. Tapi Nabi enggak berkenan. Nah, Nabi enggak berkenan itu benar karena beliau ingin tawadhu. Tapi sahabat juga benar karena enggak ingin mosok Nabi ni rawuh kok biasa saja. Jenenge apa hadza wa qad istahsanal qiyama inda dzikri maulid syarif a'immatun dawu riwayati waria terus fatuba mengko bejo banget terus mengke mahalul qiyam sekedap kersane untuk dungane para ulama fatuba liman kana ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi fatuba mengko bejo banget liman kedhe wong fatuba mengko bejo banget liman kedhe wong kana kang ana. Apa takzimu mulyakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bejo banget orang sing memuliakan Nabi liman kedhe wong kana kang ana apa takzimu mulyakno Nabi, ana iku ghayat maromi dadi puncak cita-citane wong. Ya, marom maknane cita-cita. Sungguh bahagia orang yang orientasinya selalu ingin mulyakno Kanjeng Nabi. Kados kita misalnya kados kula mulang Taqrib, iku niate mulyakno Kanjeng Nabi karena belajar fikih artinya belajar ketentuan yang digariskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ora kok seneng Nabi men selawatan kok tapi ora roh halal haram, ora roh najis. Ya ribet napa? Seneng Nabi ya selawatan ya kersa, belajar halal haram ya kersa karena itu garis yang digariskan Kanjeng Nabi. Paham? Fathuba mongko bejo banget liman kedhe wong kana kang ana apa takzimuhu. Apa mulyakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana iku ghayata maromihi dadi puncak cita-citane wong wa marmahu lan dadi targete wong. Sungguh bahagia orang yang menjadikan tujuan hidupnya dintekno nggo takzim ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh mungkin wahyu jam ada. Ya Nabi.